Ini sik ya ben suwe. Dibawani, derek. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyan ningku buk asmara. Monggo. Oh ya iki jebul kae kerawan tamu agung saka bajekno rombongan Gunung Kidul kae. Ya iki sing nyengir kuwi Cerak Saka kuwi Mas Anap kuwi mbiyen juara ketoprak anu kuwi. Anap lanang provinsi kuwi penata ketoprak terbaik wingi provinsi kuwi apa-apa Gunung Kidul menang. Ayo. Sing burine kae Tepuk tangan. Gunarto ya. Woi. Narto sapa Kang Gareng? Kae Bagas kae iki rombongan kanca-kanca UNJ Negeri. Wah, Mat Blebleh di Mat Blebleh. Wah, iki jagoanku. Mat Blebleh iki jagoanku. Ngerekam Bleh, nek ngerekam rada maju. Kowe ngerekam apa kowe ayo? Oh iki wae Kang. Ora dipancing. Kowe dikalah Blebleh wedi lho iku. Kaya ning Magelang kae lho, Mas. Lah iki jarak. Boten. Ya. Monggo. Yen liwat aku kelingan ku kae yen tak golere ning cekak kebak tulisan warna abang Kenong kemule sama. tak isih Oh ya. Ya, oleh. Mesake. senengi kubuk asmara datang luntur Rama tresna tanpa bantal tanpa klasa buat apa keteman asmara Bekae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki Bekae kebak cerita wayah wengi nanti Katrina catatan sajroning ati datang luntur saya marwati Dangdut ke. kowe dadi Cek Bantel. karma amarga leren ning kubuk asmara ayana
Ayeng Matur tenan. nuwun. Wis diaturake. Matur nuwun Mbak iki mau. Katon. Nggih, sami-sami. Nah, saiki Jatahe Bagong ayo. aku Arep bang apa, ini Gong? Kowe arep sing olah duet. duet iki pengen duet aku. Wo duet. Sapa iki sing duet? Duet sapa? Aku nggawa ingon-ingon sitok. Kowe lah ingon-ingon sitok iki sapa? Kuwi mbuline Dika kuwi Sopo? munggah ora. Waduh, iki Kajeng Kiai. Kiai Udan Mas. Ayo jumeneng yo. Kayak munggah kowe timbang munggah ora Oh, ya gantung kowe. ben disepot dhisik, ben disepot Disepoti ya. dhisik. Disepoti. Dipoti yo lah munggah tak gantung kowe lepas. Ayo disepoti kanca-kanca. Klutur. Kaya wong sambutan. Oh. Ayo, iki wis disepot. Ayo ngadeg, ayo ngadeg. Ora joget-joget, mengko joget-joget. Kita. Ayo ngadeg ayo. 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 Suwo. Ora gelem munggah. Wah. Oh, Piye terusan Kang Bagong? wis karep munggah Wis tak nyanyi wae ya. Yo. Arep nembang apa kowe? Tak jaluk pelok barang. Pelok barang. Mesti dadi ati nek ra jenang gula ya. Ayo to. Sapal. Kebutuhan. Sopo sing nembang? Lala. Apa? Iki arep apa? Alah. Allah. Ket mau lho la. Lah wis pilang-pilang tahun ora kepethuk kangenku. Rasane kaya apa? Rasane kaya ngemut sendal. Wah lah. Nek kowe kon ngebut sendale lala gelem ora? Aja to sendal. Wah, kowe nular mesemu ya. Maksudnya ki sikil ngono lho. Oh, Ayo maksudnya sikil. Aku lak ngemut tungkak. Oh, ngene atos, dunek ngono atos. Wah, jumeneng. Lu celo lu noneng. Ayo. Kampung long jauh di awan-awan. Nggih, minangkani pamundutanipun Pak Dalang. Pak Dalang sapa? Pak Dalang Mas Bagong maksudnya. Iya, Mas Bagong apa Mas Abi? Langsung mawon nggih, Mas. Bawa. Ampun. Oh, nggih. Oh, jare Mas Gi apa-apa kudu nggo proses ora iso nggo langsung. Tresno kuwi jalanan saka kulino. Ayo, medharo Sabtu. Kekarane wong ngekremi Suarane jan. Ayo disanjung. Suarane kok ngremes hati. Waduh, ngremes ati. Piye Ngremes rasane ati kuwi? ki kepiye maksudnya Ayo, ngremes? jelasno ngremes ati apa ngremes apa? Kuwi ati nek ngono tok remes ya tok sigar dodone. Bagong iki trocoh. Hamangati pawe luput pisan
susah sapa sing ngancani Ya ya Dek samana aku tansah tresna lan tetep setia takang mas dereng mate gawe kelah lan gawe kecewa ning saiki barang wekti kowe kok jur malah lali marang aku sini mesti nasu terus ngajak patu jangan aja Lanjut. pancen ra kelingan jamane dek biyen takang mas kowe janji bunga susah bareng Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Ayolah, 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 ayolah. Kowe aja lali marang aku takang mas nalikane nandang susah sapa sing Yo. Yo, ampekan sih. pancen ra kelingan jamane dek takang mas kowe janji susah bareng dilakoni Satur nuwun. Nuwun nggih. Sami-sami. Matur nuwun nggih Mbak Lala sayangku cintaku. Aja. Nek angger lalai pilih kasih tenan. Cium sih. Kis bae. Sun. Waduh. Umat gitu. Iki mau Kang Gareng, Kang Bagong wis nembang. Arep nembang ora meneh ora kira-kira. Bagong kuwi sing biasane tanduk. Penutupan. Apa penutupane? Penutupan ki sing rome. Sing gumyak. Ayo. Apa? Ninggal katresnan nilamane ngebut-ngebut. Oh, iki di jalan ki tang tung. Ngadeg Iki kabeh. buka kabeh yo. Tang tung Jumeneng, buka yo. kabeh yo. Salto. Koprol.
Pakai drama idola. Ayo, ayo le. Racing gumiak tenan iki nyenengke ange nyenengke Werkudara kowe iki jane legan golek momongan tenan kok Koko Prabu Baladewa tok suarane mau sajake pancen kecontok penggali mongko ora genah jelunturunge nggone tindak menyang endi wis njur arep ning ndi nek goleki ya wis ben rasah goleki ben nganggo Google Map piye Google Map ki apa nggon sing iso dipenyet-penyet kae nek pancen mutung tenan ya wis rasah nganggo Baladewa ora apa sok Petruk dicet ya aja ngono kuwi ta arep kepiye wae panjenengan iki kadangmu sepuh lho kae Arjuna kok kleang-kleang iki kena ngopo Arjuna tiba ngarepe pun Kakang sajak mentas Pancakara. Petruk karo Bakong ya melu tiba. Nggih, Ce. Rombongan ben gayeng. Gong, tangi Gong. Wis karepmu, Gong. Wis kono ndak mati kowe iki ning kene engko. Mangsa sapa, Yai? Mangsa Prabu Surya Kupala. Boten nginten jebul digdaya sanget kula ketaman piandel. Lajeng dawuh menika Koko Prabu. Wah, kaya ngopo menungsane tak jangkae. Kosik Werkudara arep ngopo? Arep njangkah nganggo Google Map kowe? Tak adepane Surya Kupala, tak jangkae. Anggepmu kok njur sapa-sapa arep tok jangkah iki? Kowe ora bakal menang mungsuh ratu kae, mergo kae cara geni ngono lagi murup-murupe. Kowe maju ora urung malah mung ngewirangan. Sapa-sapa jangkah. Sis.
gaweane menjangkai sapa-sapa. Pengen eksis jenengan. Pahit. Wah, rene apa Petro? Deplok ndasmu kowe. Banjur piye? Wis, Yai. Kae dudu mungsuhmu, sawetara disingkiri dhisik. Aku tak golek jago, Petro. Woi. Petro, Nun. Melu aku wae golek jago. Nggih, siap. Mahas ing asamun ngisep sepining supana nengge Sang Prabu Baladewa dinyatapa wonten ing Arga Jaladara ambanting raga pamberunging rakarsa denira lampah sesuci mila saya banter moper kang panca driya miwah hawa nafsu saya dangu jagat datan kiat temah tuwuh Prabu Anggegirisi samudra kocak sumamburat bumi bengkah gunung jukruk sindung riwut magenturan geter sinawur wan pater dadak sekala praptaning Sang Hyang Basuki anyaketi ungyaning Sang Kakrasana anggugah denira sampak denira semedi Ilahing Kaki Prabu ayo ndadekake kageting tias kita marmo ulun merpeki marang jeneng kita kulup kaluhuran pulun langkung rumiyin keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti ya Ger wis ulun tampa ndadekake bongbong ing tias ulun astuti ulun wae tumandha marang kita inggih sangat anggen kula mundi dadosna jimat kulup Kaki Prabu Baladewa banjur apa darane dene jeneng kita Mahasing Asamun tapana ing Arga Jaladara iki kulup Dupulun saking panginten kula paduka sampun boten badhe
kekilapan malih dhateng mobah musik ing manah kula, Puglun. Kaki Prabu Baladewa nadyan mangkono nganggo sajarwa samengku ulun kang bakal angdudari. Inggih, Puglun, wali-wali menapa? Sejatosipun ingkang wayah pun Kokrasana menika jibeg-bebeg bingung. Labet kepengkok lelampahan ingkang saestu damel ribeting manah kula. Wali-wali menapa, Puglun? Magebokan kalian kudrating jagat bilih mijang badhe wonten perang ageng ingkang kaping sekawan sinebat perang Baratayuda Jaya Binangun. Inggih menika tetandinganipun Kurawa lan Pandhawa. Mongko bab sesambetan kekadangan kula menika kalian Kurawa inggih sae, kalian Pandhawa inggih rumaket. Umpami benjang menika kula milani dhateng Kurawa temtunipun kadang kula Pandhawa pangintenipun nganggep yen kula ngawrataken dhateng Kurawa kosok wangsulipun. Umpami kula ngrajongi bebela dhateng kadang kula Pandhawa, temtunipun Yai Duryudana inggih nganggep kula awrat dhateng Pandhawa. Menika Puglun ingkang saged dadosaken ribeting manah kula. Pramila tinimbang ewuh kaya ing pambudi kula lajeng netepaken kepengin badhe ngipataken raos katresnan ing antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kula kepengin saestu madeg wonten ing tengahing bebener. Pramila Puglun, kula nyuwun pitedah srana menapa ingkang kedah kula tindakaken Puglun. Ngilahing Ger Kaki Prabu Baladewa. Ulun boyamai dumayak marang aboting tias kita dene kapengkok lelakon kaya mangkono. Ya rahayune jeneng kita darbe adeg-adeg ingkang jejeg. Merga nyatane Baladewa nadyan pinter lan wasis nanging watake uga jujur. Kulup babakan perang Baratayuda Jaya Binangun kita kudu melu cawe-cawe lan orane. Ulun durung bisa paring dawuh merga iki masih yen dianggep wadi dening Jawata. Nanging ngelinga yen kita wis nate antuk nugraha bebarengan kelawan kadang kita sakloron Yai Prabu Kresna lan Arjuna duk rumuhun. Jawata nurunake punang wahyu disinebut Wahyu Purbasejati. Jeneng kita nalika semana antuk wahyu wadat kang menatelakake lamun jeneng kita iku Narendra ingkang datan mayuh garwa iku pisan. Kaping pindho jeneng kita winenangke dadi ratu kang kuat dadi pamomong sakpurnaning perang Baratayuda Jaya Binangun. Mula jeneng kita pinaringan wahyu adat kang tegese pinaringan Yuswa Widada. Wahyu panjang Yuswa ya disebut wahyu Yuwana Ningrat. Ger jeneng kita kalenggan iki ngantepana marang kanugrahan wahyu kang nalika semana wis kaparingake supaya bisa lestari mapan ana jiwa raga kita. Yen kita wis bisa nyisihaken marang kahanan jagat kang kanyata bakal mbepindhung rasamu, mbepindhung atimu, ing kono bakal katekan sediamu. Malah yen jeneng kita tetek nggon kita ngugemi marang lekas kita, kepara besok jeneng kita bakal dipinto ing swarga. Kulup Padang Trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu dupi kula nampi dawuh paduka Puglun. Ya kulup Kaki Prabu kang saka iku aja sumelang ya Nger. Yen jeneng kita wis lila legawa lair terus ing batin nggon kita nindakake marang kasucen, nindakake bebener ulun tansah nyampangi. Nanging sawetara kita aja wujud boleh to. Inggih
Lajeng keparangipun ayo Nger ulun dandani kita kudu salin wujud. Kita ulun dandani wujud pendhita lan jeneng kita nganggo peparep begawan Kusuma wali kita. Nger pancen kinodrat take ulun kudu manjing manuksma sajuga marang jiwa raga kita. Awit jeneng kita bakal darbe kewajiban sakpurnaning perang Bharatayuda. Kita kudu dadi pamomong agung. Amung pitungkas ulun kita kudu tansah nindakake tapa ngrame. Kang tegese tetulung marang sepadha-padha kang tanpa pamrih lan suprih. Lega rasane atiku dene wis antuk pepadang saka pukulun Iwang Basuki. Anu dadi wong tuwa. Dadi sranane aku kudu nindakake tapa ngrame kang tegese tetulung marang sepadha-padha kang tanpa pamrih. Yen ngono bakal tak tindakake. Petruk, iki ana papan sonya spospi sepen. Mongko iki mapan ana ing bulak ngentak-ngentak kaya ngene. Lah kok dadi ana pawongan ijen, piyaine wis sepuh. Sajake pendhita iki. Wah matamu kuwi. Pun boten sadi gagas. Niku katoke mung gelandangan, pengemis. Kowe iki senengane nyepelekke wong. Kok sik sliramu iku sapa? Inggih. Kula menika pendhita, kula Begawan Kusuma wali kita. Panjenengan sinten sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna? Bela dalah. Mas kita tenan kowe. Petruk. Wis ngerti karo aku e. Lah kenapun preso? Wong jenengan iki piyai kondang e. Sampeyan iku viral. Tenggen video-video nggon Google Map. Sapa-sapa genah ngerti. Lah beda nek kalih kula mesti mboten ngertos. Penemban kula sinten ora? Jenengmu Petruk Kantrong Bolong ya Penrung Pinanggul. Ya wis gene wis ngerti. Wah, ampuh tenan iki. Ya tong-tong sot bolah ampuh iki. Ngerti jenengku, jeneng liyane bolah. Kowe lah wah edian. Ora nek pancen ampuh. Nek pancen ngerti utangku pira? Kowe tau duwe utang pulsa karo Tusiya. Ning ora tok saur. Kowe lah ngerti tenan ki. Ora, coba sarana utangku. Mah. Kowe sapa? Menemban yen kita waskita Kresna duwe karep apa? Panjenengan badhe nyuwun tulung kula nyirnake Prabu Surya Kupala. Pun lenggah sekeca kula piyambak ingkang tumandang. Ra kena. Lah
iki sapa? Wong wis tuwek wani methuke karo aku. Aku Begawanku Sumawali Kita. Kowe sing dadi jagoning Kurawa. Has. Kowe sumingkira. Aja ngregani-ngregani. Kowe sing kudune sumingkir, Kowe gelem sumingkir ora gelem sumingkir damu dadi awu kowe. Ayo kowe. Dian. Wah, ya. Walah elok. Pendhita wis tuwek wae ngedap-edapi kasektene. Tekan kula Gasing Tampanono. Ayo. Wadah. Walah dalah. Wah mati tenan aku iki. Aduh. Modar kowe. Begawanku Sumawali Kita jebul kok Prabu Mandura menika. Iya Yai. Nalika mau pun Kakang banjur manjing ana ing Arga Jaladara. Topo banjur antuk dawuh saka Pukulun Hyang Basuki banjur ditandani wujud pendhita iki mau. Ning piye Kresna? Surya Gopala ora iso suwa. Usakane ampun tenan. Pun sakmenika Koko Prabu lenggah rumiyin. Petruk, bapakmu kon maju. Kon nyot pusakane Surya Gopala kae. Aduh. Petruk. Aduh mati aku. Truk, ora tak bayar lho. Oke, siap. Oke. Pripun? Bapakmu kon rene. Kon nyaut pusakane Surya Gopala kae. Oke, Pak. Woi. Pak. Wis trono. Pendhita tuwek tak tulono teken modar. Iki sajake ana sing maju, wong tuwek meneh. Wong cebol torong teken dadi apa kowe? Mulane kok teken iki ampuh tenan. Jebul ana sing nunggoni, apa dikira Semar ora ngerti ya? Pusaka iki tak entuti dadi apa kowe? Kowe kono. Larak tenan to.
Mulane pusaka kok ampuh jebul tok tunggone. Mongko Durga ora kuat nek karo gas LPG. Durga ngopo kok dadak manjene pusaka teken? Inggih. Namung derek ngerit. Ayo, ayo. Mabuk entut e. Ngeridu. Kuwi Prabu Baladewa. Seprono seprene kok mung dadi wanita penggoda. Inggih nyuwun pangapunten. Ayo bali. Ora gelem bali, jaluk tak kapake kowe. Inggih, kula wangsul. Surya kepala, pusakamu sing tok nggo piandel wis ilang. Ayo, saiki adepono meneh Baladewa senadyan pusaka kowe wis ora ana. Neng aku isih tetep wani. Walah bangsat kowe. Jelek urip tenan tukang dadi apa kowe? Mutiar. Ayo sambat kowe. Sambat. Ayo, sambat kowe. Odar kowe. Sok. Mangsane. Mujar. Mangsamu jojo nang mudar kowe. Ayo tangi yo. Jagone Kurawa wis mati. Sawa sing ra nrimake. Werkudara mereka sing jeneng Surya Gopala endi? Wah, wis mudyar. Durna bapakku kondur wae ning Sukalima. Awo. Oh, biar kowe. Ayo. Aduh. Waduh.
Ngapunten. Niki lakone sinuwun Prabu Baladewa anggenipun nindakaken sesuci pun padang. Saged nggih kaca benggala lan kangge patuladani ento gesang tansah hormat kinurmatan. Daya dinayan samet sinamatan bakal mbabar katentreman